umur sak menten iki awake dhewe iki kalebu umur sing paling mulya dening Gusti Allah. Mula iso gunakake umur sing diparingi ngajeni menika. Nek panjenengan kersane kula, kula niki sing bocah iki sore nggih ketok iki to. Nek meng agek diparingi umur 84 taun alhamdulillah. Agek 84 taun to. Alhamdulillah sing diparingi iso ketemu karo Bapak Sedoyo. Niki nek ora pancen bocah marengaken Pak kula wis rampung nyemplung kula kula iki. Alhamdulillah kula saking menika kesehatan perlu. Menika kangge njagi wontenipun kelangsungan wontenipun awak pun piyambak nika wis lanjut usia. Mula olahragane disesuaikan karo umur. Kita nggih Bu nggih. Syukur mangke nek iso do nyanyi nyanyi lansia menika. Dilalah kula niku mawon golek entek ora tak gawa ora ketemu. Nggih. Insyaallah mangke kula usahake mangke saben-saben ditembangake kanggo lansia menika. Pak kono iki lansia tua bahagia ini niku gitu. Dadi lansia tua niku bahagia uripe ngaten karepe gitu. Tulisane ngaten menika. Salah jengi pun dimakan para bapak antara ibu perlu kawuningan bila konten kesehatan menengok pulang jami wajib tanpa meresake dan meresake dan rumah sakit dan tebet mati. Alhamdulillah wonten yang kelompoknya sampun wonten saya menang kanggil ngetes menengok tensi menengok alhamdulillah syukur maka bukos mas sama ngalih akan saben berang tahun bisa nopon saben terus kasih bisa dicek komplit ditekani gitu kalau orang-orang dawa ming-ming bibi nuwunan gitu nah itu makin buka sepas mengusahake cek darah, cek kesehatan, cek tanglio liane gur ono solusi gur diparingi obat alhamdulillah makin buru bing kan pada paring pangantikan gur amin penjaluk mbak beringgo jadi penjaluk ini duruti gitu ini jadi orang aja kebangkan yang ini mawa gitu lan matur nuwun sanget apa jake papan menika menika sampun dipun paringaken bulan sami nek ndelok sejarahe omah niki nggih Bu nggih omah niki jaman Pak Tutijo niki sing perjuangan gedhe karo Pak Wajio areng gawe omah niki direwangi do padu karo wong nek padu ra karo wedhus iso niki napa menggawe arep gawe majune gawe raine